Mahardika tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samiya pinanggih. Nugroho miwasah wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi irah-irahan. Rangga Wuni Kratu. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara dipun tindakan Roko Mas Aji Soko. Asisten Sutradara dipun tindakan Adi Mas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi. Wontene Pranoto Pakliran dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi dipun tindakan Bapak Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansyah. Wontene Pangrengga Busana dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakan Ibu Suparyana sarta Ibu Kuntari. Pranoto Gending katindakan Dimas Hadi Prayitno. Wontene Wiraswara katindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari dipun tindakan Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa.
Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Gunung Bromo. Mintarsih ing dalu menika dipun paragani Mas Menik Widyawati. Rangga Wuni dipun tindakaken Dimas Bagong Sutrisno. Maesa Cempaka ing dalu menaku dipun paragani Dimas Abi Rojali. Maesa wong ateleng tuwa katindakaken Bapak Begek Ari Warsito. Resi Sandi Jiwo kaparagani Raka Mas Anom Suharyanto. Wondene macan katindakaken Dimas Eka Galih. Adegan salajengipun gambaraken wonten ing kasatriyan Tumapel. Pangeran Tohjaya kaparagani Raka Mas Dedek Wibisana. Gemang Walutro katindakaken Raka Mas Yusuf Sutrisno. Tohpati kaparagani Dimas Eko Pranoto. Jalun katindakaken Dimas Sabar Sugiyanto. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Singosari. Prabu Anusapati ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Aji Saka. Anggreni katindakaken Mas Puput Jarmiati. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Kediri. Adipati Jayasaba dipun paragani Raka Mas Andi Prastyo. Astrajaya katindakaken Dimas Kipli Santoso. Gilang Sari kaparagani Mas Uut Sutriana. Maesa wong ateleng nom katindakaken Raka Mas Imam Sarjono. Prasanti kaparagani Mas Diah Maharani. Wondene Tiyasawati katindakaken Mas Mutiara Gimbul. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mbang katindakaken siji arum somplak kabiyantu sisowak indah kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ita sagotrah kula warga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lengkap sarta sugeng amriksaning ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun.
kok isih entuk anteman sing kaya mengkono. Ing kene kowe mbujuk lawan aku. Titeno. Dudu ataing satriya. Ora wani tanggung jawab marang perkara. Aku mangerteni. Ya! Saka mangsamu sing wari wong kuwi kowe dhewe. Jur apa salahku apa luputku nganti kowe nempine aku saka mburi ya? Salahmu kok kempit. Salahmu kok indet. Bangun ibu. Ana salah sawijining wong wadon mapan ana sak tengahing alas kapura arep kok prawoso. Menungso sing kepiye kowe iki? Aja kleru pandakmu. Teges aku arep marawoso bocah wadon kuwi ora. Nanging rikala semono ana salah sawiji Sardula kang kepengin mongso bocah wadon kuwi. Babar pisan aku ora percaya kawan kowe. Mergo apa? Aku weruh kanthi mripatku. Ora nyilih mripate liyan kapara. Kowe arep ngagahi lawan adu. Najan to aku kandha sing kaya kepiye wae. Jejere wong ora percaya tetep ora percaya. Ning kene sing wani wong ora mung kowe dhewe. Iki. Ayo jandoni papan kene. Udya tak sembadani. Sing licik. Apa? Dewi arep mrawoso kan. Iso dempo. Bocah lanang kae. Nom-noman. Yen kowe gelut bocah padha bocah. Ning aja anti. Kowe nyumbari wong tuwa, Ana sambung rapete apa? Kowe kelawan nom-noman kae. Aku bapake. Bapake. Apa kaya ngono? Jejere wong tuwa ora bisa nggolo wentah lawan anak. Kapara tumindahe ngrasruh kepengin mrawoso lawan adikku Mintasi. Kleru. Maiso tempo. Apa bener kowe jawab lawan bocah wadon? Bapak pisan ora, Pak. Aku ora tumindak sing kaya mengkono. Aja kesusu. Kowe ndakwa kawan anakku yen to bakal mrawoso lawan bocah wadon. Ora ana tinane maling kae ngaku. Yen maling kae padha ngaku. Pakunjaran kae kebak. Redining kowe pinangka wong tuane nom-noman kae tak katono dosane. Ya Gus. Tak regani wanenmu adep ana. Wajar-wajar apa iki? Opo sawijimu? Iki mau larah-larahe kepiye? Kok malah arep mateni karo bocah iki kepiye? Jaran anak kula. Niki dinakwa yen to badhe mrawoso kalian pawestri. Mongko anak kula mboten lumangsa piyambakipun ajeng mrawoso. Ngono ya kena. Ning ora usah dadak nganggo gelut, malah kapara ngligo gegaman barang. Nuwun sewu, Bapak Santi. Kepiye? Lajeng lare nem-neman menika sinten? Mongko sak ngertos kula. Ya, panjenengan menika mboten nggadhahi yoga. Tak
kowe nek ngerti. Umpama kelakon kowe mateni bocah enom iki sing jeneng Ranggawuni. Mengko kowe bakal keduwung. Kowe bakal getun. Kok ngaten? Ya, Lajeng wonten sambetanipun menapa? iki isih kalebu anak keponakanmu dhewe. Anak ulunan kula. Iya, ayen Mintarsih kuwi anakku. Yun sewu, Bapak San. Kepiye? Panjenengan ngendika yen to Ranggawuni menika taksih pulunan kula. Lajeng telalipun Ranggawuni menika anakipun sinten? Yen pengen ngerti jlentre, dongenge rak kaya ngene. Namastu Namo Buddhaya. Aum Dirga Haywas. Santi. Santi. Santi Hum Santi. Pangeran Tojoyo. Monggo kula tinjuk garaken abdi dalem kula pun Demang Walutru ingkang seba pangeran. Monggo pangeran katuran enggah. Di Kumalungkung komo wani njugarake anggon kula wae mengkon semedi. Tamangka aku tau tate titip keling kalawan kowe Walutru. Nggih, aja nganti kowe ganggu gawe anggonku teteki nanging dina iki kowe njugarake anggonku teteki. Ana keparon abdi dalem Walutru unjuk atur. Lho, kok nak Mas Kanjeng Prantajaya tansah teteki estunipun ingkang dipun suwun menapa?
Kanjeng Rama Prabu kan arep sedo ora karana kapundhut yang widiwasa nanging dikrenah dening Demang Batil yo batil pengawasan kadangmu menika to nganti dina iki Walutro pareng kula nderek mirengaken aku durung ngerteni dalan sakburine Demang Batil kang nyedani Rama Prabu Ken Arok aku dianggep anak kang ora ngerteni kebudene wong tuwa sebab aku anak kang micil jalu durung males sasra wirange wong atuwaku isen napa wirang apa yen to aku nganti ora bisa males sasra wirange wong atuwaku Walutro tanggap sakmenika kula Pangeran Tohjaya menawi kula menika ngrumaosi ngangel dhateng Mas Pangeran Tohjaya Raja Niti utawi Niti Presa babagan seda ingkang Rama ora ngoten. iya Ngantos sakmenika Nak Mas Pangeran Tohjaya dereng pirsa sapa to wong sak mbune Demang Batil nganti aku bendina mempeng semedi mung bakune kepengin weruh dalang sakbune Demang Batil nang dalem semedi setahun ora bakal pirsa kejaba kula kandha blakotan terus terang piye kowe ngerti kedadian iki wah kula pirsa sedaya yen to pancen kowe ngerti Walutro aku kepengin midhanget kepiye sejatine ampun tumangsuh nggih kula matur nggih menampi nggih Mas iya nalika semanten Demang Batil rak ngampiri kula iya ngriwuk dhateng kula ngajak nindakaken jejiban saking tiyang ingkang kasuwun ngedani ingkang Rama kula dijak kula ora gelem dadi batil pengalasan tumeka ana ing rompongmu jalaran kowe sedulure nggih jur sapa menungso sakmurine Demang Batil Walutro Demang Batil cetha wela-wela ngajak kula nyedani dhateng ingkang Rama mboten sanes ingkang nyuwun utawi dawuh Prabu Anusapati piye lepat kula napa pangeran kowe nak matur aja waton matur nggih ning matura nganggo wewaton Walutro lah niku pun waton Kang Mas Prabu Anusapati sapa kadang panjenengan kowe kadang keluarga nanging ya kenang apa dalam sakburine Demang Batil Kang Mas Prabu Anusapati nggih nang dalem pirsane rek Prabu Anusapati rek kadang panjenengan iya sing kandha sapa piye sing kandha sapa nek Prabu kadang panjenengan cetha lan gamblang yen to Kang Mas Prabu Anusapati kadang keluarga putra saka Rama Prabu Ken Arok kleru Kleru. kleru sing bener ngeten lho pangeran iya Prabu Anusapati menika putranipun Tunggul Ametung garwanipun Ken Dedes miyos Prabu Anusapati nek panjenengan menika putranipun Prabu Ken Arok pepaken kalih Ken Umang nek kula sing mawas sejarah cetha nandhalem kalih Prabu Anusapati wong liya braya piye wong liya braya niku dadi Kang Mas Anusapati dudu kadang wong liya braya babar pisan wong liya niku yen ngono sing nyedani Rama Prabu Ken Arok Kang Mas Anusapati Leres kula seksine wong kula dijak omongan kali yen pancen bener tak jangan kok ajeng nang pundi Singosari males sasra wirange wong atuwaku Anusapati bakal tak petuk ajeng tanding kalih panjenengan Iya. kalah sampean kalah aja nias karo aku nyes pripun aku tanding karo Anusapati kalah kowe aja ngenyek aku Walutro wonten sebab lan musababipun kok ngantos nandhalem kalah sebabe negari Singosari dinten sak mangke katenggo
anggon bentuhaku pusaka empu gandring. Lho, lah kejaba, Den. Kris gandring wonten asta panjenengan. Gampang mijet wong nganti mateni Prabu Anusapati. Aku bisa mateni Anusapati yen to kecondokan Ki Gandring. Nggih. Tolong Sing sabar. Aja keselak muluk dupeh katon melok. yen aku bisa menang kudu kecondokan Kiai Gandring. Arep tak colong kok jadek. Mangke rumiyin? Ya. Kados gadah lihat hidro dengan piyambak. Eman asma panjenengan menawi kadenengan tiyang Singasari. Kaya ngono. Kedahipun silih tangan utusan dhateng Senopati kang kapitaya. Dadi aku kudu utusan salah sawijining senopati. Nggih. Yen to kaya ngono timbal ana Bareng. Toh pati Kanjeng Pangeran Toh Jaya lan kowe Toh Gajah. Jalun, monggo nuwun. Wong namung tiyang cilik teng iso pawon. Matur sembah nuwun walutu. Nggih. Kaget tak timbali. Boten sisip menapa ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Pangeran Toh Jaya. Ewon dene katemben kula gladi prajurit-prajurit wonten ing kasatriyan Kasaru wonten dhatengipun Demang Walutru. Menawi kula lan Gajah Alun kapiji sowan wonten ing panjenengan nanging emanipun sowan kula wonten ing sanggar pamujan menapa darunanipun. Slirahmu wong loro tak timbali ana ing sanggaring pamujan. Jalaran ana wigati kang kapara genteng toh watilan kowe toh Gajah. Sarene kula lan ruang kula Gajah Alun sampun tinangkin supados mboten tumangsuh. Mangkenipun kula nampi weca dawuh panjenengan monggo Kanjeng Pangeran Toh Jaya enggal Pangeran Toh Jaya. Yen to wonten wigatos monggo dipun wedharaken Gajah Alun minangka senopati wonten ing Kumapa. Sadurunge aku bakal perintah karo kowe kabeh. Aku kepengin ngerti sepira gedene rasa tresnamu karo aku. Kanjeng Pangeran Toh Jaya. Iya. Napa panjenengan tasih mangu-mangu wit biyen ngantos sakniki kula rumas nyam kamukten wonten ing tumapel menika karana saking panjenengan. Menapa ingkang kula suwun bebasan panjenengan paringaken menawi mangkenipun Kanjeng Pangeran Toh Jaya anggadhahi pangangkah utawi kegayuhan sianoso mangkenipun kula pinangka dados tumbalipun nyawa kula tartamtu badhe kula paringaken dhateng panjenengan sauger menapa ingkang panjenengan jangka saged kasumpah prasetyamu kaya ngono kados mekaten kowe kepiye Semanten ugi kula yang pangeran. ya Anggen kula tumandha wonten ing Tumapel. Gesang kedah kula abdekaken awit sampun dangu kula tumandha wonten ing Tumapel. toh pati lan Gajah Alun nggih yen to kowe lali dina iki bakal tak elingake berkais menapa rikala alam Kanjeng Rama Prabu Ken arep sedo ora karana kabundut yang widiwasa nanging dipateni Demang Batil. Demang Batil diperintah dene menungso nganti dina iki durung ngerti sapa dalang sakune Demang. Dados Sudarma panjenengan Sinon Prabu Ken Arok dipun percaya kalian Demang Batil menika wonten ingkang perintah ana dalang sak. Lajeng sinten dalange kula wau? Miturut dongenge Demang Walutru kula ngertos kabeh. Wong sak mburine Demang Batil ya batil pengawasan ora ana loro telu. Mung Kang Mas Prabu Anusapati. Prabu Anusapati. Ora mung mriki
ilatmu sing tak ketok yen belum tak tutup. Sak anak turun kula mangpateni nek kula ngapusi. Dadi tenan. Oh, Aturmu ning ngersane Kanjeng Prantos Jaya. Kula roh dhewe. Toh pati ngeten Oke, tukil mawon. Anusapati mateni Rama Prabu Ken arep ana jalarane. Menapa jalaranipun? Merga apa? Wong atuwane sang aku tunggul ametung biyen disedani Rama Prabu Ken arep dheweke ngudi tuwuh bab sedane wong atuwane sang aku tunggul ametung satemah Rama Prabu Ken arep disedani. Mula aku putra kang mijil jalu saka Rama Prabu Ken arep wajib yen to aku males sosro wirange wong atuwane. Kula jumurum menapa ingkang dados lekas panjenengan malesaken sosro wirangipun Sudarma panjenengan Sinun Prabu Ken Arok ingkang dipun percaya kalian Anusapati. Lajeng kanthi sarana kados pun aku ngejak terang Singosari. Aku bakal kalah jalaran. Ana ing Singosari ketondokan dewaning pusaka Kiai Gandring ya Margapati. Leres mula kang sapa kuwi? Kowe wong loro aja wedi kangelan. Mlebu ana ing gedhong pusaka Singosari. Tolong Kiai Gandring. Sinau sawrat kados pundi Kanjeng Pangeran? Mangkenipun menawi nyawa kula totahanipun kula kedah nyolong anane Kiai Margapati nggih Sumelang Gandring. Kula mboten badhe kawratan sendika dawuh aja nganti bali tanpa Kiai Gandring. Kados mekaten badhe kula istirahat. Lajeng benjang menapa kula nyolong Margapati? Dina iki budhal. Pangapunipun. Ayo. Malutru. Aja nganti nekake lakune toh panggilan Gajah Alun. Lapaton. Anusapati. Rupamu kang bagus. Tembungmu kang manis. Manuh ora mung tumiba ning pocapan. Jebul dalang sak durine Demang batil kowe. Margapati Kiai Gandring dipoling tangane toh Jaya nyawamu kari Rama Dina. Joko piandel ana ing Praja Singosari. Kyai Margapati. Kyai Margapati ya Kyai Gandring. Yen nganti ilang saka pelangan gedhong pusaka. Cilaka. Bakal cilaka. Iya. Cetha wae kabeh cilaka. Pidono. Apa wae bakal awake dhewe sing nyandang. Terus kok kuwi ler gumanti. Rasane ora kaya ajak saben dinane, Kang. Lah iya. Asu banget wong tandake. Yen mung ana sirep. Kula sok hati-hati. Aja nganti lerwo. Gumanti lho, Kang. Sampai si Joko sing apa? Gumanti, kok sing Joko, aku tak sing ngaso sih. Yo. Kowe tak ijeno ngaso sak kowe dhisik. Oh gantian. Kowe ora kuat. Apa meneh aku? Tak
ora ono apa-apa. Tinggal nasune. Lali aku. Abane kancing piye? Oh, wis. Abane apa iki, Mas? Pamete Jojogo. Kok malah padha turu iki kepiye? Himalayu. Angin. Angin. Ayo kancane buka kae. Jogo tak turu. Himopati lan kuwe Himalayu. Kuwe ning plangkan gedung pusaka ki nyapa ki mau? Nek nik jagi kawilujenganipun Kyai Gandreng nggih Majapati. Nggih menika leres. Kowe njogo kok malah padha ngorok ki mau piye? Jogo lho. Jogo kok. Nyatane ora lunga-lunga saka plangan gedung pusaka. Besok meneh kuwi yen jaga wong loro sing turu kuwi gentenan. Ya. Pangapunten ingkang Aja kathah. turu kabeh. Mergo tanggung jawabku ki gedhe. Njaga pusaka ing Singosari kang aran Margapati Kyai Gandreng. Ya. Nggih. Himalayu lan kuwi Himopati. Wis lho. Merga Sinun Prabu Anusapati ngersake pusaka Margapati, mula jupuan di Margapati. Aman. Kowe tak kongkon apa? Jagi niku. Jagi gedung pusaka. Tak kongkon njupuk Margapati yo Kyai Gandreng. Nggih. Coba pusaka paringke aku. Pangapunten ingkang kathah. Pangapura apa? Kyai Margapati anes saking plangkanipun. Himopati. Sumpahmu dadi prajurit. Setya tuhu marang ratu. Ning nyatane kowe nglirwake dawuh yen bayaran njaluk mundhak ning nyambut gawe pecus. Tak patenono kowe mesti mati. Margapati langka bisa bali. Ngene ya. Ilange Margapati. Singosari bakal ringkih. Lho, mumpung maling Drona
Ayo bujung maling. Mati. Ayo aku wis mau wis kondo. Aku sing ngaso, sampean sing jogo malah. Aku ya metu wae, aku ngantuk iki karipan. Ayo rasa dadak kesuwen. Piye? Bujung sing nyolong Margapati. Ono? Yo. Piye? Kabeh para prajurit. Siaga makarya. Ngesti Sanjata, lumaksana gita-gita. Tadya! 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 Wis kelakon nyolong anen Margapati. Murentang murungo mengko bakal ono tumekane prajurit-prajurit Singasari. Sampai hati Paulan aku mbujung maling melayune maling tekan papan kene. Apa kowe ngerti sing nyolong Margapati yo Kyai Gandring? Apa iki? Lho. Sapa kowe? Sawangen. Tohpati. Tohpati. Maiso ngadeleng kok nganti kowe wani nyolong bintuh ing Singasari Kyai Gandring.
Apa sing kok karepe? Mergo aku mung nuruti apa sing dadi kekarepane pepundenku Kanjeng Pangeran Tohjaya. Sing karepe Sing dikarepe ora nrimake patine Prabu Ken Arok. Ora ana liya sing mateni Anusapati. 17 taun wawadi iki tak simpen jebul Tohjaya saiki wis ngerti. Ya, Ora kleru. Tohpati, Piye? aja nganti akeh pangrebanan warga ing Singosari. Ulungke margapate ing tanganku karep ben ora ana bebanten. Yen kowe njaluk anane Margapati bakal tak welehke. Nanging ana pitukane. Apa pitukane? Wadon aku mati ngene papane.
Ya.